Cula-culi tapuani lo teruk larasi silindro patete songong kang kinerepto dening para pujangga kene kanggo tinggalani generasi emojo seni kidungan minangka hiburan turun temurun pirang-pirang jaman segi pementasani sarwa pendidikan kanggo nyalurno aspirasine seni iman karya budaya sececarane di bidang cerita lan tatamane namung semanten kidungan kula monggo pamit teng Mojokerto.
swarga. Wong watuke kepingkel-pingkel dadak marine nyaluk pijet mara tuwa. Untunge duwe mara tuwa sabar. Teti semir tata untune wis entek. Ah, wis kagak pola. Disemir-semir abange gak apa-apa. Cek kaya londo. Sugeng rawuh dumateng sedaya pamirsa. Kulaturi pinara ingkang sekeco. Ngombe pertos tambul bledokan nek buto terong sepedah mong toran duwe bojo sak bendino gegeran nek sepi uang tak cepet nolawang mangan kloso gado bantal. Wong itu kok ngelokno bojone kancane. Lho gak apa-apa jarane wong-wong itu nyentil. Aja atik nyentil-nyentil, aja atik seman-semon. Saiki jaman wis transparan. Jaman bebas. Bebas. Sok ngelokno kancane. Mosok ngelokno. Cetake lho, Mat, kon. Apa-apa. Karya budaya ke tahun 71. Kok pancet kok enek. Masih aku iki lah ya kepingin kaya kon ngono. Heeh. Lah kon gak gelem daftar ngidung. Kon tak kandhani ya. Kon baru mlebu karya budaya. Iya. Aku tukang ngidunge kene. Tukang ngidung. Nggone randhekane wis takono arek-arek. Sing teman. Temenan. Aku ngidung randhekan wong wong nonton nangis kabeh. Loh, saking melase. Ya gak. Lah kok nangis kabeh? Kepingin nonton nanggone karya budaya. Iya. Melebu desekan kepepet kancane. Gak iso melebu nangis ngersula. Nangis kepingin roh kidungan tak terobos. Aku tak ngidung. Ngidung. Mosone gak kon liwon. Sesuai karo tek. Iya. Zaman modern ngidung opo jero batin
dadi ndodono Mas sing arep elek tapi batine apik. Masalah yo sip Bos, awakmu ngedungi ditonton wong akeh. Lah kapan kon ngedung batin mosok iso ngrungokno dul-dulur iki. Lah karepmu yo opo? Yo ngedung sing metu suarane. Oh, metu suarane ya. Iya. Lah sembarang wis. Kontak ngedung bareng. Yo yo. Abang-abangan mang ya. Ku abang-abangan ya. Kale nyimpang teko abang. Ya ya kan pokoke kudu abang. Ya. Apa?
coklat tuas kebimbang kacau dirayu bareng meteng ditinggal minggat sana metu abang-abang abang liane abang iso jembarang badean tak terus no iya jangan tapi dol tinuku lo ya ayo terus. Mikir no apa ndang siapa
ngipi apa aku ngipi dicakar kucing bojomu kurumat mikirno sapa mergo mari tak oreng-oreng kan turu ngipi apa bojomu kurumat mikirno apa sebab mari tak oreng-oreng bojomu turu ngipi dicakar kucingmu kok kucing tae lek iso gak iso apane wong kono cacat 1000 sak juta tugasane kon yo dicakar kucing tok. Loh, pancene suwengi turu gak ngipi apa-apa, ngipi mau pisan tok dicakar kucing iku. Ngipi pisan tok iku, Mang. Iya. Lho alamat, lah nek kon ngipi mau situk ngene lha apa kon melok-melok nang gone Amerika Barat. Lah salah. Roh, iki dina apa, Mang? Dino malam Jumat. Malam Jumat. Heeh. Masa srek demite kene iki metu rek. Kok demit kok niku ro demit ah. Ya. Rono rek. Lho ya apa? Kon tambi ambek aku kembar. Heeh. Metune ya wong loro-loro karo kembar. Ayo digengkit metune. Nek liwat ayo dicukuk sandal. Heeh. Wes. Teko kono, nek ping pindho teko kono. Teko kono. Ini anaknya danyang kini amat. Masa bos? Mumpung dorong mat. Nek rene kondo tak dunganan. Sak duwe-duwemu tono. Ana kala teko wetan tak tulak balik mengetan. Ana kala teko kulon tak tulak balik mengetan. Ana kala lor teko lor tak tulak balik mengalor. Ana kala teko wetan tak tulak balik. Siluman-siluman selamat-selamat saking kersana. Nyingkri ana kandhane. Ana. Donga iku donga teko wong tuwa tapi mandi. Iya, ana. Aku ana. Ana kala teko wetan tatula bali mengetan, ana kala teko kulon tatula bali mengulur. Ana kala teko lor tatula bali mengulur, teko kala teko kidul tatula. Siluman-siluman selamat-selamat saking kerjane Allah. Ya, mandi tuh ngamuk. Kandhane, donga iki masih lawas ngono mandi. Donga donga prasamaku demit kaya apa? Kaniku mbok delok. Temenan mah. Apa-apa? Temenan gak mancing emak. Lho, mancing apa? Lah iki mancing babut iki. Gak mancing lemah prasamu siluman apa? Kok seru ana Sahrul Gunawan liwat barang kok gak didelok. Adik kon niku tanggule Bengawan. Oh, tanggul Bengawan. Ya kon mang tanggul Bengawan. Rano Karno. Oh, Dikarno, Dikarno nanti. Dikarno bebekmu. Cilik muring-muringan. Lho aku gak muring-muringan. Aku iki ape ngetes IQ. Kok gue iki? You
and UIQ care feel of zone of the cat. Ah, yes, mereka jelas. Biasalah. Apa itu rek? Ya sembuh bukan rumah. Arti juga gembal kajos. Cerdas cermat. Karepmu ngetes ilmu pengetahuanmu. Ngetes wawasanmu. Oh, ojok patin. Pekoro tes-tesan takon terobos. Tes 1, 2, 3 testing. Oh, kok tes iku? Bang tes. Tes nganggo iki. Nek kon tak badeki salah, kon tak keprok prok. Nek kon tak badeki salah, kon tak kepuk prok. Nek gak iso. Balike. Ya. Lah nek aku badhe, kon badhe iso badhe. Aku dikepuk prok. Iya, iya, iya. Nek aku gak iso jawab, dikepruk prok. Iya. Sing kalah dikepruk prok ping telu. Iya. Prok prok prok. Ya. Kon tak gajare saksi. Saksi pertama. Ya. Kon tak badhe sik. Ilmu hewan. Ilmu hewan. Itu ngono ping telu nek gak iso ya. Telusar telusur gak ono sikile. Lintang. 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 Kapan kok lintang? Telusar telusur gak ono sikile. Kebung. Iki goblok arek iki rek. Kebacut. Wong gak ono sikile kok kebung. Ilmu hewan. Lah iya kebung. Medheke sepisan. Telusar telusur gak ono sikile. Wis karuh. Welut. Goblok jaman. Keprok ping telu. Ping telu. Itu ngono, siji lur telu. Pira? Siji. Apa kon? Pira? Loro. Telu. Wis, saiki kon. Badan kecil. Telusar telusur gak ono sikile. Welut. Cacing. Siji. Loh, durung diitung ping telu kok. Loro. Telu. Mat kono aja nemen-nemen goblokmu, Mat. Janjine lak diitung ping telu. Lah ya awe diteter kaya kentongan tung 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 siji. Ya wis gak apa-apa. Kon sing bedhek. Aku sing bedhek. Aku anu. Cacing. Durung, durung. Durung durung dipadai kok cacing. Sik karo awakmu. Nek kon mau turun. Turun badai rek. Iki aturane aturane gepuke iki. Oh iya. Apa kon mangitungan ya? Heh. Nek aku gepuk sak keneke. Gepuk sak keneke. Gepuk sak keneke. Oke. Nek turun kena dipaleni. Oh gak oleh peraturane tetep hitungan siji loro telu. Sing penting sak keneke. Heh. Sak keneke. Sak keneke. Oh iya sak keneke. Loro telu aku mau loro telu bali kok. Siji loro telu, Mat. Siji loro. Siji loro telu aturane. Pencolot-pencolot sikile papat apa? Ah. Kodhok. Salah. Apa? Tiga. Siji. Loro. Telu. Aku sing ngitung. Kon kesuwen. Pencolot-pencolot sikile papat apa? Kodhok ambek bedindak. Salah. Apa? Intel. Siji loro eh selawe selawe telu gak cekur telu lho rek gak adil ayo apa siji loro apa ayo loro lho apa lho lha ya apa lha ya apa lha ya apa lho bedane apa kan durung durung Wong kowe ngono. Bedane apa? Lah yo. Apa? Ya apa? Siji. Dorong-dorong kaya. Loro. Telu. Wis. Telu. Wong gak iso jawab. Ayo. Apa? Siji, loro, telu. Wis ping telu kowe. Eh, gak iso mbati ae. Wis ping telu. Durung iso rek apa rek marek. Saiki diganti. Gepuke gak diitungi.
gepuk sak kene. Nek wis kene wis. Ya, gak apa-apa wong kan. Telusar telusur gak ana sikile. Welut. Cacing. Wis kene. Kene. Oh, wis kene. Telusar telusur gak ana sikile. Cacing. Benang. Wis kene durung. Wis. Wis kene. Telusar telusur gak ana sikile. Benang. Ulo. Wis kene. Wis. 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 Saksi kudu jujur. Pencolat pencolat sikile papat. Kocok. Betindang. Wis kene durung. Durung. Oh, durung kene. Wis kene apa durung? Durung. Durung saksine durung. Wis kene apa durung? Durung. Met. Motong. Wis kena ta dorong kok? Wis, dorong. Wis, wis, saksi, saksi. Dorong. Wis kena ta dorong? Oh. Wis siji. Telusar telusur gak ana sikile. Ula. Cacing. Eh, wis kena ta dorong? Dorong. Dorong. Erek mata. Kon wayahmu. Nek wis muni wis. Ndas wis rengat kok jek dorong ae. Oh, wis slamet. Aku. Ngawur ae kok. Pencolot, pencolot sikil babat. Eh? Pencolot, pencolot sikil babat. Kene se. Pencolot, pencolot sikil babat. Ha. Kaca. Ketindak. Ayo. Gepuk, gepun. Takut, takut. Apa? Gepun tak ae. Ayo. Apa? Wis kene. Durung. Loh, wis kene durung? Durung. Wis, wis. Oh, wis. Apa? Wis, durung kene. Wis, wis. Wis, wis. Wis ya. Loh, wis. Ayo, apa? Wis. Wis, wis, wis. Durung. Wis. Wong wis kok badhean kok ngepruki ndak kae. Kak tak kayak anyar. Anyar apa? Wani ku ngomong apa? Nek wani sing bener. Apa itu kelengo aku? Ayo. Papat. Kodok. Oh, Pak Guru teko. Ojo gepak gepuk ana nduk dalan. Nanti dulu iku bahasa apa? Nanti dulu iku bahasa apa? Indonesia. Cara jawane apa? Nanti dulu Indonesia tak kalah terobos pak. Ya iya bener. Nanti dulu itu bahasa Indonesia goblok. Lah cara Jawa ne engko dhisik saiki kok aku mana saiki. Lah iya nanti dulu itu bahasa apa bos? Bahasa Indonesia. Cara Jawa ne apa? Engko dhisik saiki kok aku terus ya rek takonono. Iki wong iki delokane rada kesusu takon mulane nek nang cepet jawaben. Hmm. Nanti dulu iku lak bahasa Indonesia. Heeh. Hmm. Cara Jawa niku apa? Engko dhisik. Saiki yo. Arek iki butuh saiki. Oh, tak balesan. Ayo. Nanti dulu iku kan bahasa Indonesia. Indonesia. Cara Jawane apa? Indonesia. Cara Jawa. Nek nanti dulu kan bahasa Indonesia. Indonesia. Cara jawane apa? Oh, dijawab lho ta? Iya. Dijawab saiki apa engko? Saiki. Nah, nek saiki ku sekarang. Lah. Oh iya iya, ya. Iya. Sekarang ya. Iya. Sekarang. Iya wis seru. Nanti dulu kan bahasa Indonesia. Lah iya. Saiki jawaben. Nek cara jawane? Dijawab kapan niku? Yo. Saiki, lah saiki kuwi sekarang. Ya bener. Ya ya. Ya bener. Saiki kuwi sekarang jane. Sekarang. Ya iya. Kon gak iso bahasa Indonesia kok. Kon iso bahasa Jawa? Iso. Indonesia? Iso. Nek saya, aku makan, mangan. Apa? Apa? Lah nek saya makan apa? Aku mangan apa? Sopo sing takon? Bakon mangan kroto, aku gak ngurus urusanmu dewe.
Omongan karep-karep dhewe takon kancane lho. Saya aku akan kate kemana? Nanti saya akan kemana? Aku kate nanti masih kon jegur sumur aku gak takon. Iku urusanmu. Urusanmu dhewe. Kok aku terus sih? Aku no urusanmu dhewe kok. Boso iso boso. Boso. Wong nek gak duwe bojo ngene iki lho mesti nglambyar. Lah iya anjene gara-gara biasa arek bojang ku mesti ngomongin nglambyar. Ya gak nglambyar-nglambyar ngono buyon gak ono sing diomong meneh. Lebih batas. Ya kebeneran rek, iki mang ono berita baik. Berita? Ya iya. Apa? Yo. Nah, bisa maca kan iki. Lah iki berita kehilangan iki. Yo, oh iya. Berita kehilangan telah hilang. Sebuah mobil ambulan lengkap dengan mayatnya. Loh, sing nyolong itu sapa kan itu? Hilang pada hari Kamis. Nah, pukul 19.15. Oh, songo seperempat. Diperkirakan ambulan tersebut membawa 4 jenazah menuju ke Jatim Pak. Wah. Melihat kejadian ini, Polsek setempat telah memburu ambulan tersebut. Sesampai di Pandaan, ambulan berhenti karena kehabisan bensin. Para polisi sigap akan menangkap pencuri mobil ambulan. Setelah itu 4 mayat lari terbirit-birit. Hei, agak meten-meten ini. Mayat kok lari? Lama dah tu vampir ini malah. Mayat kok lari? Turung tutup. Melihat mayat lari, apa polisi ikut lari? Gendeng. Nah, oi, kiki. Dijual murah. Oh, okay. Mobil Panther tahun 2000 Isuzu Panther hanya seharga 1.500.000 tanpa setir, tanpa rem, tanpa mesin. Rasakan iku. Motor kok tanpa sembarang iku lho. Iki nek kan golek reklame sing didol-dol iki lho. Oh iya. Telah dijual sebuah mayat. Mayat. Berita sing penting. Wetan iki ndiwan. Berita duka. Gelo berita duka sing mang nduk meto disiarno. Salah satu selebritis kita telah meninggal dunia dengan sukses. Meninggal dunia dengan tenang. Kapan? Oh. Masih pelarikan diri, Mang. Cewek kecil. Kontak ya. Jodoh. Kontak jodoh telah diedarkan. Jodoh kok diedar nanti. Kok dari kaset ae. Iki diapane iki? Kontak jodoh. Nama Aryani Suningsih. Alamat Panjer. Oh, daerah Mojosari ya. Iya, daerah Mojosari. Mencari jodoh laki-laki yang setia setiap saat. Tinggi badan tidak terlalu tinggi, tidak terlalu pendek. Aku beli gini. Diidam-idamkan cowok yang bermata 4, kuping 2, mulut 1. Oh, iya, nek motone situ lah siluman. Bermata 4. Bernama Aryani, usia 83 tahun. Mbah, apa-apa, enggak apa-apa, baik jodohmu. Oh, mbah. Kontak jodoh, lah sing iki. Di sore iki sing ono ngene lho. Berusia. Nah.
dicari duda tulen. Baik, iki. Dicari duda tulen. Ciri-ciri duda yang diidamkan, tinggi badan 30 meter. Iku mendung serta petik iku. Iku gak cagak listrik. Duda gadis kembar. Oh, gadis kembar mendamakan seorang suami dengan segala macam tipe. Yang penting setia. Harap hubungi 0852 123456789111. Rumah 85 Bapak Togel. Oh, iya. Gadis kembar, rumah Togel. Togel. Anake Togel. Lho kembar iki. Anake Togel berarti buntutan. Disayembarakno. Ngono. Iki. Anak kembar, lah, putri dari Bapak Togel mendambakan suami yang setia, tipe apa saja? Boleh tipe 36, tipe 45. Hei, kemono omah iku? Pokoke rono, wis rono. Ya. Tipe setia. Aku rono sik. Ya gak apa-apa. Makasih nek ana ngono lho. Pompong ana sayembara. Kon iya ta? Lho, lah ya apa? Lah timbangane engko awak dhewe golek-golek rono durung karuan kepethuk supali rono aku tak rene. Kon iya ta? Kon iya ta? Aku mek kon rono. Anak loro dewok-dewok wedok. Tapi bareng anak wis perawan kabeh. Dadak mbokne gak kerasan meninggal danau. Mati wis ana 2 tahun cik kerasane. Ya gak ana sing kirim surat, gak apa. Mbok bek nek ana oleh nggon pernah bek. Lah ngono lek nggon pernah aku gak disusul. Lho lak mati aku. Mosok kaya anakku kit karo dini. Perawan ake rupane yo asu-asu. Ayu-ayu. Tapi sayangi. Angger ana wong lamar wis kedadean dino mateng ulan ya wis dadi. Angger pleke kate dadi mantan mesti diwurungno. Bun. Monggo. Monggo bokonge diadai. Bokonge adai. Maksude di salap mriki lho bokonge. Niki griyane Watogel lah. Oh. Abape. Kuwanter kok bul. Mari mangan tebon. Enten rempelune napa? Anu. Enten perlu. Nggih. Sampeyan niku sinten? Kula Pak Togel. Sampeyan Pak Togel? Nggih. Menengae. Nggih. Lah, sampeyan sinten? Kula Trobos. Ngono ya menengae. Oh. Satu-satu. Enten perlune napa, Bos? Niki ngeten. Wah, mboten. Kula tau ngeten kejlung kok. Gak ngono. Ngene lho. Wah. Wis katik ngene-ngene anakku tau ngene kok ndelosor kok. Ndelosor. Ndelosor. Kok gak bongko.
mati mari ngono kena bonus pas urip neh. Urip neh. Urip neh. Syukur meneh nang mate temen seneng ngaluk. Kula enten perlu. Enten perlu neh. Bareng kula ngrungokno koran maca gene TV kuale. Kuale bebe jo, kok kuale. Sing kula ngomong lu sing jelas. Kula ngrungokno koran maca TV kleru. Mang jare kono kuale saiki kleru. Sampe niku sing oh, sing salah doktere. Napa? Gorong waras kok diculno. Maksude sing kualik, sing kleru niku mboten panggonane. Ana apa? Omong sampean. He. Ngoten. Maca koran, ndelok TV. Lah nggih niku karep kula. Lah sampean mau kok terus e maca TV ndelok koran. Lho, kliru. Maca koran. Nek anak sampean durung disayi mbarakno. Termasuk nopo biro jodoh. Lho nggih. Golek jodoh sing setia kepada istri. Lah, kula temen ah. Nggih. Pancen nggih pirang-pirang dina niki rene anak kula niku nggih rupane lumayan. Tetep anak kula kula lebokno koran. Nggih. Kula Pak, sampean nggih? Nggih, tapi lak temenan ah. Temenan. Lah nek sampean nglamar anak kula aku wis gak goso. Empun kuwatir nek kula sampean trimo. Sampean nek diputu pinten? Loh, kok anak sampean setahun njaluk anak papat ta? Lah dalah. Setahun njaluk anak papat niku mana ta? Bapak. Anak siji sing telu anak angkat. Oh, anak angkat. Sik, jeneng sampean? Trubus, Trubus. Nggih. Saiki ngene. DRS Trubus. Oh, termasuk DRS niku titel ya? Nggih. Oh, DRS termasuk Dede dokter Andes loh Pak. Loh lagi di RS di dokter Andes. Dede. Mana Pak? Dudo rodok suwe. Oh, dudo mambu. Dudo rodok suwe DRS Trubus. Kapan buat nggak pulpen? Ya buatan Pak. Ngeten loh bos. Ini loh bos ya. Nah ini kan ngelamar anakku supaya awakmu itu kena dipercaya. Gak pelin pelan. Saiki awakmu tak lebokno buku. Maksudnya bar buku ya? Iya, awakmu tanda tangan bos. Tanda tangan apa? Iya, ya tanda tangan nek kon temen-temen ngelamar anakku. Nggih. Anakku lak loro. Loro. Sing siji ukit, sing loro jenenge Dini. Lah sing mbok pilih sing ndi? Wah. Sembarang pun. Lho kok sembarang ya? Sing penting wedok lanang. Lho, lah kon golek sing lanang ta golek sing wedok? Nggih, golek sing wedok. Aku wedok. Nggih, Bun. Okit. Okit. Nggih. Okit ya. Nggih. Tarobos TATA RORO BOBOS Trobos. Ngelamar anakku jenenge Ukit. Nah, Okit ya. Oh. Ngelamar seneng temen ya? Nggih. Seneng lillahi taala. Asli. Tapi nek sampak lamaran iki diwurungno, Trobos ndang disamber bledek. Mulane rek. Supaya kanggo kepercayaan. Oke, mun ben apa? Tanda tangan. Oke, mriki nggih. Enggak, ke lapangan ngono lho. Yo lah nggih mriki, Pak. Yo kene lho, Bos. Hehehehe. Bukune yo kene, lha apa mbelarah rono iku? Kon iki mawon. Oh iya wis. Iki tanda tangan. Nggih. Lho, kok iso pitik gelut ngene, Bos? Oh iya. Wis ne pundi arek? Saiki arek nang kamar. Oke. Ya, balik ana dhewe ya. Pun kuwatir. Wong kula mantu sampean. Kok gak rawan sih? Mboten. Oh iya. Rokok mengganggu. Eh, kon lapa kok mari tanda tangan kok terus gerayah-gerayah? Ana apa persiapan kene? Oh, persiapan. Eh, hati-hati lho, Bos, ya. Kamar sing sebelah kono. Gak tak kunci. Wis. Payu sih. Lah. Lho. Oh, sawane Pak, kok kok mau dalas-dalas sik. Eh, iki. Masalah kok becik. Sampeyan iki lho bawa apa? Peningset. Hah? Peningset. Peningset mas kawin. Lho,
Lah terus sampean kok nggawa pening set, nggawa mas kawin rene tujuan sampean lha apa? Kok belani wong ya gak ono apa-apa ning ae to. Belani temen sawangane. Sampean nak jenenge sapa? Nen? Kok lancang gorong tak tawani kok njuk ora kok. Suwen Pak ngenteni tawani. Tiba ya ono dayo pisan ya ngoh-ngoh. Nama jenenge? Jenenge? Jeneng ndek ta jeneng dawa? Nek jeneng ora loro. Nggih, jeneng dawa. Nek jeneng ndek? Supali. Oh, Supali. Supali. Nek sing jeneng dawa? Su Su Pa Li. Bukune gak cukup, Nak. Dawa. Bukune gak cukup. Oh, nggih jeneng cilik mawon. Supali. Jeneng cilik apa jeneng gedhe? Oh, ana loro ya. Enten. Sing cilik ya? Supali. Sing cilik? Supali. Kok kaya wong ketempelan. Lah sing gedhe? Supali. Kaya kaset nglokor. Supali ngene ya. Supali. Nggih. Omahe ndi, Nak? Omahe tunggal pager. Oh pager loyong ta? Iki lho. Oh iki lho lah apa aku mesti. Omoro rene durung tau dadak rai deker-eker. Tunggal pager oh, tangga sebelah. Tangga sebelah. Balung masin. Oh. Balung masin. Tapi mboten kerasan, Pak. Hah? Mboten kerasan. Gak kerasan. Lo pindah ten Sekar Gadung. Wah, maling gosok. Sekar Gadung. Sekar Gadung. Okay. Sekar Gadung. Temeriku mek telung wulan kula. Heh? Temeriku mek telung wulan terus pindah ten Tuwiri. Pindah mana Tuwiri? Tuwiri. Masalah kok becik Supali. Ayo ngentekno buku engko. Wis nak wis jane pindah-pindah nak Tuwiri ya. Tuwiri, Pak. Tuwiri. Eh, oh, sakniki mboten Tuwiri. Saiki nang ndi? Ten London. Nang ndi? London. Gak numpak apa nak kono? Lho, nggih to mlaku, Pak. Nang London niku mlaku kok niku bloke jam, ah. Lha apa jam? Nah, London nak ya nang gone luar negeri. London mojo Solo iki lho kene. Oh. Mojo Solo re London. Lah jane kampung London iki. Oh, nek kampung London. London ya. Wis aja ngale lho, Kak. London. Terus tujuanmu apa, Cung? Lamar. Ngono kan iku kate nglamar kok getak wong tuwek sih. Nglamar, Pak, nglamar. Suarane sinden nah. Ya wis biasa nglamar, Pak. Nggih, nglamar, Pak. Nglamar. Sing mbok lamar anak jenengan. Anakku lak kembar, mbar. Di situ wis payu, payu. Dari situ dini. Nggih, dini hari, Pak. Loh, dini hari, kate hari. Nggih, dini. Oh, dini hari. Dini. Hari wis lunga. Dini kae. Dini ya. Iki gawe surat perjanjian nak. Awakmu wis mantep adep. Pun wis seneng. Pun. Nah, saiki tak gawe surat perjanjian. Supali ngelamar anake Pak Togel sing jenenge Dini. Nek sampak gak dirabi, lamaran cilike diwurungno. Supali muga-muga ditombruk wedhus gibas. Tanda tangan. Hei, tanda tangan. Nah, ini pun ceblok nih. Lah ini gak tanda tangan, kalau tanda pulpen ini. Nah, sing apik tanda tangan. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Supali. Kon tanda tangan kok kayak PT Ayan. Cek mboten dicontoh wong. Oh, cek gak dicontoh. Siap. Nah, saya ingin ini, Cung ya. Cung ya. Lho lah, kawakmu lah calon mantuku. Lah, okay. Ini calon mantuku aku nyeluk Cung lah gak apa-apa sih, nyeluk nak gak apa-apa. Ditompong ya. Oh, tak tompong. Lah wis ora tanda tangannya. Nek sampak burung kok ditombruk wedhus gibas. Oh, mboten burung. Ya, kene ae. Kene ae tak jukukno, ya. Areke. Areke tak gone rene, ya. Tepak iki, Rek.
Cek enake golek bojo ngono tok wis ditampa. Kate jenenge Dini. Dinikahi, dinikmati, ditikitik, dilebokno kamar, dibanting. Sepali. Dun. Api-api enak kok sakakno aku iki mblobok kon, bojok kon nggarap awakmu. Sing api jukun dhewe iki mau wis tak persiapno nok nggone kamar ana tulisane nomor 3 Dini. Ya, ya. Ah, wis jukun. Kuat temen arek iki rek. Wong arek ndeke kaya ngono e. Engko ndang gorong sunat arek iki. Wah, wah ya apa rek? Tapi gak apa-apa wis ana tanda tangane. Tapi nek sampe wurung, wah. Heh. Matur suwun. Wis mantap. Pun sampe tumbas rokok. Wis madhep. Terobos, dan masih bapak iki wis tau enom nah. Masih gak mbok alasan kongkon tuku rokok. Bapak iku wis krasa nak ana anak kaya ngene iki timbangane bapak iku isis. Timbangane bapak isis. Bapak tak nang wanang warung enak. Nggih, Bu. Ya, heeh. Sampeyan kesa baru sing ngadeg iki, Pak. Nang ndi, Nak? Ala nggih kesa mriko Blitar tak kaya pundi. Minggat nang warung ngene iki. Gak gelem ya wis. Wah. Sisine cek gak sandung. Ben tegro ta? Ya tegro ya tambah seneng sik. Darane duwe mantu aja. Guyu-guyu. Wis entek-entekno, gak apa-apa. Ini bapakmu wis ganok. Saiki anjene aku wis tanda tangan kaya apa kon tetep dadi bojoku. Tapi ya wis gak usah isin-isin. Terus jane nek jeneng aku wis ero awakmu kan Oki. Terus kon biyen lulusan sekolah apa, Cik? Gak usah isin, gak usah guyang-guyu. Nek aku biyen sih SMA. Lah kon biyen apa? Arek iki rek. Ngene iki kon meneh njaluk anak piro, Cik? Alah aja isi. Nah, aku nek digepuk ngene iki marai aku tambah merangsang erek. Saiki terus terang ae. Umpamane kon takjak mule nang omakmu lak gelem sih? Lah. Mau. Mau. Ayo wis gak usah bahasa Indonesia mau iya ngono ae. Tapi omakku yo sederhana. Terus kon mene-mene njaluk apa ae sih kira-kira? Nala. Kak, sing tak maksud iku kon njaluk omah tingkat apa njaluk omah sing ombo ngono ae? Eleh. Eleh. Masalah. Rupane ayu klaksone konslet. Le, awakmu lho kepengin duwe anak pira? Eh, ada. Lah, batane lawan duwur. Ah, kok becirek. Eh, kate tapek. Wis gak bapak tak singitno ae. Tapi yo ngono. Konek ana kancaku gak leh ngomong lho ya. Ayo ngene-ngene to ae. Adik ngomong wae jut. Eh. Rupane ayu kok kabel pedot iki rek. Tibake jodoh iku gampang. Nek Gusti Allah ngekeki jodoh kadang gak usah golek ngono ae. Ketemu nang embong ya dadi pacar. Kadang sing pacaran pirang-pirang tahun gak dadi.
dolen ndelok ludruk ngono ya ketemu pacar ya dadi bojo. Jenenge jodoh. Delok ludruk ambe tuku sego goreng ngono kenalan ya wis dadi pacar. Pasé Mas sampeyan kok nguasno ae. Iki mang sapa jenenge mang rek? Jenengmu sapa Dek, Mang Dek? Dini. Oh ya Dini. Din. Kan aku mang wis nglamar nang wong tuamu. Wong tuamu wis setuju. Mosok areke ayu ngene ape tak balekno kan gak mungkin. Coba berdiri. Apa sih Mas? Terobos mang entuk model ya apa rek? Gak apa-apa wong jenenge jodoh ya kan? Apa kamu menyintaiku? Cinta Mas sampai sampean Mas. You love me? Love you. Love you. Apa love you? Ya aku seneng ambek sampean iku lho Mas. Oh. Iya. Nek ndelok dedekmu kira-kira dhukure ya 155. Dedekku 155. Kacek 10 rupiah gak apa-apa ya? Gak apa-apa Mas. Sing penting duduk dedeke. Gak. Aku iki mang lak apa sebabe kok ngelamar awakmu? Mergo aku maca iki. Ngocan iki. Kontak jodoh. Iki. Yo iku kontak jodoh. Di kontak Mas jane ana kontake, gak ana kontake ngene lho. Iki lho, lho. Dicari ya kan? Iki tulisane nek gak bapakmu ya tulisamu. Gak ana ini lho Mas. Sampeyan iki lho mbujuki paling gak ana apa-apa ning ngene lho. Lah gak mbok delok kon delok kono ae, delok kene lho. Kok gak ana apa-apa ning ngene lho. Masa gak ana rek? Iki lho. Lho gambare montor ya. Oh, iki gambar apa sih iki? Becak. Montor kok becak? Becak. Ya wis gak apa-apa. Mbok menawa kon biyen buta huruf ya gak ngerti aku. Masih kon gak tahu sekolah gak apa-apa sing penting kon cinta mbek aku. Ya cinta, Mas. Iso masak? Iso. Bisa bikin kopi? Bisa. Bikin tea? Bisa. Oke. Oke. Sekarang aku buatkan kopi. Dalam, ambil sini. Saya kita, Mas. Ya iyalah. Kopinya. Kon iku nanti. Saya takon kok mumet kayak kekean iki. Dan ini kapan gawe kopi? Iya, gawe kopi pawone malah aku rundek kono sih. Lah apa nepok mumet kayak PT angker. Nangis sih Mas iku mang. Halane sih iki mang. Iki piro iki? 5. Iki? 10. Masya Allah, dopil 5 watt. Wis 5 watt, katik mendrip-mendrip. Iki piro? 5. Oh, 5. Terus bus mang oleh sing ya apa arek iki? Keliru aku mang bae. Lamar Dini mang. Kene-kene, gak apa-apa wis. Awas kon ngati ana kancaku meneh. Beneran di? Beneran apa? Awak dhewe ora jadi. Kene-kene aja jedeg-jedeg. Dilarang berbicara. Duduk. Bos, jodoh iku gak kena semono. Ya iya, masih aku gantengku koyo ngene. Oleh koyo ngene, ya wis gak apa-apa nasibku. Kon masih kon iki ayu, kon elek gak apa-apa. Ngomongmu lho, ngomong apa? Gantengmu koyo ngono, oleh koyo ngene, arek iki ayu aku elek. Takono wong. Iki tibake ngene, mang nang jero tak takoni. Wetone gak cocok, Bos. Apa? Gihing. Apa gihing? Wage karo pahing gak cocok. Oh, terus ya apa wong aku nek balekno kok jare di srodok wedhus ngono arek.
Bapak Ning. Jadi bapak ini. Iya. Oh iya, saya ini katanya besaran. Nah, iya. Kon diseruduk balik-balik, mati kon. Masa apa arek ayu tak balik no? Ya jauh, jodohnya lah apa dibalik no? Gihing, gak oleh. Gak oleh? Mesti ngalah salah situ. Gihing, lagi mek paing. Gak oleh ya? Apa ngonmu? Podo jane aku ambek iki ya, podo senenge tapi ya weton gak cocok. Apa? Sobo. Oh gak tau krungu sih aku sobo iku. Apa sobo iku? Selasa ambek Rebo. Sobo. Hah, diawur ae kon niku. Selasa ambek Rebo gak apa-apa, sing gak oleh ku gehing. Sobo gak oleh kiting-kitingan. Kiting-kitingan iki gampang brondol kaya laron ya. Sing penting awak dhewe gak balekno lamaran. Iya. Nek kon gak cocok, aku lak gak cocok. Gak cocok. Ya apa ijol-ijolan ae. Oh, kon iki guyon. Lho gak apa-apa geheng, gak cocok. Sapa lho, sapa lho? Lah sobel mbek awakmu, mbek aku lak gak cocok. Lah iya. Ijol-ijolan iku keduwe aku, dini oleh awakmu. Terus Oki. Iki Parmin iki. Oki kok Parmin. Sapa? Oki. Oki oleh aku. Heeh. Gak apa-apa. Temen ah. Salaman gak apa-apa. Salaman. Der, kali ijol maneh. Ah, nek kon mbok jaluk titenono kero. Ya, gak apa-apa, Dil. Dil, Dil. Dil. Ate kon jaluk. Hmm. Kero. Pijak. Lho, kero ae, cek padha keroe api. Ora. Lah nek aku pijak kon kero ya apa ndelok elak ngene lan. Lho ya wis gak apa-apa wis. Kero rek. Demi cintaku yang kon tak lancak terobos aku oleh adikmu. Ya gak apa-apa wis. Awakmu saiki dadi bojoku. Iya, Mas. Oke. Oke. Alhamdulillah. Ni tak elingno. Apa? Kon ambek iku wis gawe mbale rene ya. Gak. Nek kon ambek iku gelis melarat kon. Lapo melarat iki? Arek iku pokoke sing dijaluk weweh ae. Pokoke jenenge gak iso. Kon rong dino telu dino sak wulan. Jander mewek entek bondomu. Demi cinta no problem. Temen yo, kon yo ngono. Hmm, sing ati-ati mbek iki. Apa? Kon kudu sing sabar. Ya jelas sabar, sing gelek-gelek nduduhno. Ya iya mesti ae iki. Kandhanono yo ngalor iku ndi etan dikon kudu sing sabar. Ya sabar, jelas sabar lah apa? Melarat kan. Muga-muga kon nang ngentek do nyamuk dikongkon wewe terus. Aduh. Peniti. Dek. Siapa jenengmu, Mang? Dini, Mas. Alhamdulillah iso ngomong Dini rek. Din, untuk memeriahkan hari perkawinanmu ambek aku. Saiki tuku lilin. Lilin. Kau sate kau untuk tuku lilin. Iki onok duit titi. Pak onok di sekon kuro lilin adik ono lo. Lilin kau garu lilin. Apa mau naro lilin je? Naro. Tuku o kiai. Tak ono dhisik ta lilin iki, rupane apa ngono. Iki tukono lilin. Sosok ya, sosok ya. Sosok. Kabeh lho, Mas. Piro kabeh? Nah, tukone lilin kabeh ae. Iki piro tukone lilin kabeh? 5000 sih. Ini 5000. Iki 5000 lho. Gak tambah rejeki. Ya gak apa-apa. Arek pingitan gak tau dicekeli duit wong tuane. Oh ya gak apa-apa, gak apa. Gak apa-apa. Hei, nek abang ngene iki jenenge 10.000. 10.000. Ah, 10.000. Wis kawet. Pira? 10.000. Wis ngale. Wis ngale ta, Mas. Wis ngale kok 10.000. Iki arek pingitan gak tau dicekeli dhuwit bapakne. Oh yo kabe. Hei, nek biru ngene iki 20. 20. Lur, sesuk kok ero. Pira-pira iki, Mang? Pira-pira sing biru? 20. Wis pindah. Hahaha.
telek. Pira-pira-pira? 20. Pica. Seribu. Karo Mas, gak sampean kandhani. Lho layo, Bu. Masalah. Gak tau dicekeli bapakne dhuwit. Kebacet mancing urip tau nampa 200.000 rek. Ya wis gak apa-apa. Kebacet mancing. Gak oleh dijaluk. Nek dijaluk kero. Gak apa-apa. Wis gak apa-apa masih kan gak anu gak apa-apa tak balik eh. Wis iso. Ya. Gak apa-apa melak kowe. Sing sregep nonton. Lah apa setia? Setia iku dituntun ngalor ngidul. Tapi kanca ngono. Apa? Siap-siap dhuwit sing akeh. Lah apa? Wis sida ngalor ngidul. Weweh. Delok pendidikane. Eh kene. Oke. Oke. Iso melayu. Padha ae, Pak. Nggonmu gak iso. Padha ae. Ayo jajal ne. Seribu. Iso. Ya gak apa-apa. Iso wae mbok seret. Ya gak apa-apa. Wis jodoh gak oleh dijaluk, gak oleh dijolno. Gak, Longgo, Mbak Yumo, Dini wis tak serahno karo tak terobos, tinggal kamu walaupun bagaimana aku tetap menyintaimu. Dilungkas iki lak riyoyo. Bulan Agustus tu riyoyo meniki Idul Kurban. Beleh pedus, langsung weduse di alah. Ah, weduse diwewek. Weduse diwewek dagingnya. Ya gak apa-apa. Jembleh pedus diwewek nang wewek. Lah ya apa? Wong jenenge kurban. Iya. Lah dikira tangga-tangga ngene iku sih. Iya. Mari ngono riyoyo posoan iku slametan nang marotuwa terus awek. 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 Ya. Ya awek amal. Langkune wayahe mari sembayang isa jenenge awek. Traweh. Engko pas riyoyo deng weweh ya. Weweh sih? Weweh. Aweh. Nah. Kon wis cinta mbak aku ta? Aweh. Cinta. Aweh. Lah iya cinta. Aweh. Iya ya engko weweh, aja kuwatir nek masalah weweh ku tak wewehi wong weweh kok. Tenang ae. Mbak Yumu jenenge lak Dini. Nama lengkapmu? Lho weweh iku engko. Nek wis riyoyo ku weweh. Nama-nama. Aweweh. Aweweh. Nama. Aweweh. Jeneng-jeneng. Aweweh. Jeneng. Aweweh. Tak baca pala-pala. Tak jenengmu siapa? Aweh. Masalah, akine sowak. Kepali. Anak ru arek kaya ngene nggole nang gone janti kono akeh iki. Gak. Awak dhewe dibejuk. Kabare kabare. Azabaga. Aman. Aweh wae baba. Baba. Bapaken. Temen ae kok ngene aku iki, Pak. Ikhlas. Eh, apa apa? Dek, umpamane kon karo aku seneng apa enggak? Aku gelem kok wis sama. Gelem karo aku. Lah apa kok gelem selamat? Mbak aku apa doae? Ada wae culek matamu. Iki arek iki wong gak apa-apa kene. Kon lek gak apa-apa ya, Dek ya. Kula mboten apa-apa. Lho, gak apa-apa. Gak sake ambek kon. Ambe aku wedi, gampang kene iki kok. Gak apa-apa rek iki. Iki bapak emang. Apa?
arek luwe 5.000. Terus karepmu ya apa? Wah, dhuwit 20.000 5.000. Worong. Ya apa? Worong. Worong. Iki tanda tangani siapa, Bos? Oh iya iya, gak apa-apa wis, gak apa-apa. Nek sampah worong terobos disamber bledek. Aku worong. Ya apa? Worong. Kan worong. Worong. Sing teleni iki tanda tangani siapa? Aku. Nek Supali sampah worong rabi anake Pak Togel ditombrok wedhus gibas. Gak apa-apa, timbangane weweh terus. Lah kok ane iki ana sampean gak iso ngomong. Apa? Situ gak iso ngomong, situ mripate. Sapa? Iku. Oh, gak iso gak mripate gak ketok ta? Gak ketok iki. Dari sapa? Iki tulisan apa nak dini? Dokumen. Lho, ya apa? Apa? Dokumen. Ayo ayo. Iki gambar apa iki, Mang? Eta motor. Pira-pira-pira? 1.000. Gak trobos karo Supali. Asline ngono ngene lho, Bos. Aku iki ngejak karo anak-anakku tak jak nodi awakmu kabeh. Sebab oh. Supali karo trobos besae nek ana arek nom-noman wedok adik rupane ayu digodho sak dalan-dalan. Ngoten ta? Sopo? Awakmu. Tapi sebaliknya nek roh arek cacat gak tambah diwelasi, tambah disio-sio. Nggih sepurane, Pak. Terus sampean gawe pokal gawe koyo ngeten iki. Aku nyadarno awakmu karo nyadarno Supali. Iki apa kan dilamar iki ya apa? Lho, saiki ya apa ya digalo dina sing apik, digalo kulan sing becik. Ngoten ah. Tetep awakmu kudu dadi mantuku. Lah iki nek kula dadi kemanten. Lho, ya aja. Pun sakrene kula niki pun seneng. Heeh. Yen napa dini oleh kula. Iya. Terobos oleh Oki. Oke. Enten rezeki sing kathah. Monggo mbinjing dawuhe ponang temanten sami-sami dipun tanggapaken. Ludruk karya budaya. Hadirin sekalian yang berbahagia, itulah tadi persembahan dari pelawak-pelawak karya budaya telah mengocak perut Anda dengan